Gak expect aku guys, gak expect pokoknya. Yang ngene iki jenenge ngasap rek. Lek gak koyo ngene iki gak ngasap kae yo. Iki waduh, mati aku. Lah ya lur. Perlu EO akeh temen. Iki nyamuk-nyamuk ngono ya, dong minggat rek. Aku ya tak minggat di sini. Halo lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan Gibam Mena. Oke, yang baru bergabung jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih, maaf merepotkan. Iki ceritane lor, tak jak mlaku-mlaku nak sawah lho. Bagus pemandangannya. Kak ya Black? Mm-hmm. Dan ini aku juga lagi ada misi guys. Jadi ini misinya aku mau mengambil bubu atau wuwu yang sudah aku pasang kemarin sama Mas Black. Kak ya Black? Iya. Yo, ini pokoknya tonton terus bakalan seru banget. Let's go, langsung aja kita ke tempatnya, guys. Let's go, guys. Toje kita, toye jana seneng. Iki kayak sing guys syuting sarukan ya lho. Lho, ana padi-padine, tapi nak kono tanaman bunga. Terus ana sapine. Neng kene gak enek sapine, Sapine iki lagi mlaku. Loh. Ayo, Lur, let's go, Lur. Ikut aku, Lur. Ikutin terus Mas Gibam, guys. Oke teman-teman, jadi di aliran kali ini itu banyak banget ikannya. Ikan wader, udang, terus ada apa namanya? Betik. Mari ngono ono iki lho apa? Anu, gabus. Iya. Ikan kutuk, ikan gabus iku lho sampai bingung. Sik awakmu mancing dek kapan kae? Iya, kapan hariku. Terus kapan hari kita juga sempat pasang wuwu itu tapi di sebelah sana, dekat rumah. Dan sekarang kita pasangnya agak jauh guys. Pindah spot ya. Pindah spot dan biar ikan yang dari sana-sana itu nanti kita kena gitu. Apa sih? Biar nanti terjebak gitu loh guys. Oke, langsung aja kita ke tempat lokasi guys. Jalan dulu guys. Emang yo Black lek duwe wuwu nang gak digawe golek ngono kan. Jadi kita kali ini golek lagi guys. Iya. Mantap pokoknya ini. Pokoknya 2 hari. Yo, ini. 2 hari apa, Black? Nah, golek iwak terus. Ya aku kok kayak di til-til ngono. Oke, teman-teman. Jadi di sini aku udah pasang wuwu udah sehari kemarin. Jadi kita langsung aja cek apakah bakalan dapat ikannya atau enggak, oke? Okay? Oke. Okay. Jangan kemana-mana, tetap ditonton Gibang. Mena! Kita coba bongkar. Tuh, kemarin aku bendung, guys. Kemarin itu airnya agak ini, agak Dur. Banyak. Sekarang agak surut sedikit. Langsung aja kita angkat. Bismillah. Wis ana blutuk-blutuke. Ya. Biasanya campur yuyu ngene iki. Kumpruk. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Kita angkat Black. Para. Wow. Mantap sekali, guys. Alhamdulillah, masyaallah. Wakai banget. Wakai banget ini. Ini enggak expect aku. Enggak expect pokoknya. Wow, banyak banget guys ini, guys. Sepertinya ini Duster Sunade membawa berkah. Enggak, tapi emang di sini tuh emang banyak dan aku mengikuti saran dari dulur subscriber, suruh 1 hari 1 malam Mas pasti dapat banyak. Yo iya, pasti dapat akeh iki wong waktune dowo. Kayak ya. Alhamdulillah tapi. Tapi iki wae gede-gede lho. Untung iki. Yo, rondo gede-gede. Soale iki dalem kan, gentong. Dadi ini biasane ikan-ikan besar itu gerombol ngono. Gerombol mencari yang kedalaman biar dingin. Apa biar hangat ya? Biasanya kan untuk itu kawin ya nanya. Oke guys, ayo kita angkat ke atas ya. Let's go, kok ndak mencelat lukur nak kini malah eman-eman kak iwa. Ayo guys, let's go guys. Oke teman-teman, ini berhubung aku gak nggawa ada, jadi kita langsung aja dibawa ginian ayo. Engko lek tak bongkar nak kini engko ndak rogol alias mencolot-mencolot mau buka len mana mah engko gak sido gelo aku ra sido masa. Yo wis ngono lur, ayo lur, Pak dhewe saiki mulih sik, let's go.
A few moments later. Iki lor, wis tutup omah. Ayo sekarang kita buka, kita unboxing. Dapat seberapa banyak, guys? Kita suntak yo. Kita sokkan sini ae, lur. Oh, black. Banyak sekali, guys. Alhamdulillah. Nah, iki sih ana iki. Saking sampane akeh. Sampai akeh iki. Iki kudu disogrok iki, black. Sik tak golekno gutik rek. Kurang dawa tak gak iki yo. Ngene. Sogrok, guys. Wah, ana sing gedhe, black. Ndi? Nak jero iki, gedhe iki. Iki rek. Lur, alhamdulillah dapat segini banyak. Langsung aja, black, ini dibeteti ya, black. Oke, ayo. A few moments later. Iki lur, wis tak beteti, wis tak resiki, wis pokoke garek siap masak. Saiki kita asap dulu, lur. Iki aku ngasape nggae batok. Dadi tak uruki yo. Cara ngasap sing enak, sing cepet, warnanya menjadi cantik itu seperti apa? Nganggo batok yo. Nganggo batok dan daun kelapa. Daun kelapa, jasmu. Daun gedang lur, nggae, daun tekan sampean, daun tekan. Gedang. Daun gedang gitu ya, pohon pisang ki lho, ngerti tak gak? Wes ayo kita sumet dulu ini, kita hidupkan. Nek tungkune wis murup ngene lur, sekarang dilebokno batoke yo. Kita masukkan gini ae wis, cemplung-cemplungno ngene. Oh. Mantap. Enggak sampai mbeweluk ngono lur. Iki lur, berhubung iwak iki cilik-cilik to, dadi iki tak lemeki ngene iki lur. Tak lemeki godhong gedang lho. Cina gak rogol yo. Oh, ngene ae wis. Bakalan jos. Saiki iwake sing wis dibeteti langsung di asep. Dekek kene lur, toto. Saiki tipe cek no warnane cantik ya. Iki lho, godhong-gedhang. Wis mek boto godhong-gedhang ngene ditumpukno nak ndukure, dikemulno, diselimuti seperti itu. Ayo, selimuti dhisik, Lur. Taruh dikipasi, Lur. Cek no beluke iki akeh. Iki kudu nganggo godhong-gedhang ta, Mas? Hah? Mas yo nggih godhong ganja ya, gak apa-apa. Jati oleh gak iki? Jati ta, jati kurang piye ngono, kurang sedep. Asline iso ae padha ae lur, tapi cuman ngapik godhong gedang kaya ngono kuwi. Wis pokoke godhong gedang ya godhong gedang ngono lho lur, sing gampang golekane, sing kepenak gedhe ngene. Lek godhong jati kok dorong pas musim ular ya dipangan ular, gak iya. Awakmu wedi? Iya lah, aku takut. Loh, beluke kok nganti kok ngene, Mas? Ya ngene iki jenenge ngasap, Rek. Lek gak koyo ngene iki gak ngasap, gak ya. Iki waduh, mati aku. Tak ya, Lur. Beluke akeh, temen. Iki nyamuk-nyamuk ngono ya, dong minggat, Rek. Aku ya tak minggat dhisik. Lah lek moro metu genine ngene, Lur. Kudu disirati sampai mati ya, Lur. Aja nganti ana genine. Begitulah teknik mengasap, guys. Yes, baru di petang kering no mane. Jadi kita itu menjadi pawang geni asap. Ini kayak tak taga iki ya, boleh kayak gini. Ketok lah. Kok neng surga? Kayak nak awan. Iya. Kayak wis tau mati ae rek. Iku Tom and Jerry filmnya, ayo. Oh iya ya. Iki lur, saiki wayahe diintip, ayo diwalik. Kita lihat dulu. Kosong apa gak iki? Oh, gak dong lo, cowantik. Wee.
kuah sampai bersih. Loh, iwake wis mari tak kumbah, wis bening. Sekarang kita langsung aja bikin bumbunya, guys. Ini Mas Gibam kalau bikin bumbu mangut kayak gini aja. Ada bawang putih, bawang merah, kunir, tumbar kemiri sama kencur sedikit aja. Ini yang dihaluskan yo. Tapi sebelum dihaluskan nanti kita sangrai dulu atau digoreng dulu bisa, yo. Aromatik ada daun jeruk, daun salam sama lengkuas, guys. Gitu, mari ngono. Tambahannya di sini ada kemangi, lombok gede, lombok abang ijo, irisan, terus ono dele ijo lho. Tapi gak apa-apa, tetap enak. Lek sampai nono ale, kayak ale ae. Iki bumbune tak gorengi dhisik ya, Lur. Kita angkat ya. Saiki dilembutkan Lur, diulek ngene yo. Langsung kita haluskan. Wis Lur, ngene wis cukup Lur. Bumbu yang sudah dihaluskan kita tumis ya, guys. Ini ditumis sampai benar-benar harum. Mantap oh. Aromatik ojo lali dilebokno, guys. Aromatiknya ini daun jeruk, daun salam masuk ya sama lengkuas. Oh. Kita tumis jangan sampai gosong dan harus benar-benar tanek ini, guys. Lur, nek bumbune wis tanek, saiki dikeki banyu ya. Banyu sithik wae. Oh. Men ra gosong. Kita aduk-aduk lagi seperti ini. Saiki iwake dicemplungno Lur, iki wadre tak masukkan dulu yo. Oh, wis ngene sok kabeh. Diukep karo bumbune ngene Lur. Tuh. Lek malih ati-ati ben gak preter. Soalnya bar diasepi. Diasepi iki nganu kok, tambah keset. Tambah keset tadi gak gampang pretel, guys. Cuman lek banter-banter malih yo pretel kabeh. Ya. Lek wadere wis sambu bumbu Lur, kei banyu rondo akeh sithik. Sakmene cukup. Sekarang Lur, waktunya dibumbuin. Gula garam micin masak ke rasa sayang. Kita masukkan dulu, guys, masak ke rasa sayangnya. Oh, mantap iki. Kayak gula secukupnya. Sesuai selera sedoyo, jenengan sedoyo. Terus iki MSG, guys. Opsional. Ada yang mau dikasih monggo, yang enggak monggo. Garam kita masukkan secukupnya, guys. Yes. Wadere ben gak kesepian, tak kei iki terong, cek ono koncone. Kita masukkan yo. Lek ono tahu pote kei tahu yo, oleh. Tempe oleh kak. Ojo lah lek tempe, pas seneng aku. Lek dicampur mangut enakan tahu. Di bolak balik sampai kecampur karo bumbune. Saiki Lur, wayane dilebokno santen. Iki mang aku wis meresi santen Lur. Santen murni dari kelapa asli. Kita masukkan, guys. Mau mantep rek. Iki santene Lur sambil diaduk-aduk ben gak blondo lho. Aku mangke wis nyiapno lombok rawit. Lah kok lali gak tak cemplungno rek. Wis kita masukkan yo. Oh, gue ceplos-ceplosan iki kok black. Men enak, kan gak nyambel wak dhewe. Iya. Nek wis umup ngene iki, dilebokno lombok-lombok penyedap, lombok gedene yo, ambek kemangi, ambek alene yo. Ambek ale. Tapi iki ale ijo. Ale dele, dele ijo, guys. Loh, ngene lho, Lur. Mau mantap. Garak nang ngiler iki, guys. Loh, ambune sedep iki, Mas. Ambune sedep pol.
Mbak diudak-udak ngene santannya ben gak mblun. Blunduk adalah kata lain dari rusak, ngentel. Ngentel ya, iya kan? Bener-bener iya kan? Ngentel. Iya. Menggumpal ngono kuwi lho. Menggumpal, pecah. Wis, saiki dikeki kemangi, mari ngono diangkat yo. Loh, ngene ae, wis mari langsung diangkat, gak usah suwe-suwe. Alhamdulillah, dulurku, sekarang sudah waktunya buka puasa. Sekarang kita batalkan dulu berdoa yo. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo lur, monggo lur, iki mang aku gawe es teh, es lemon tea. Bismillah, monggo lur yo. Sawaker bawah. Pol ya. Pol. Mau mantap iki. Ayo, saiki langsung aja kita gasak sikat. Wina! Makan mangutnya, guys. Let's go, guys. Iki ono terongnya, guys. Mantap. Kuahnya. Oke, water. Terbang, terbang. Water-waternya. Oh, ono sing gedhe mrek. Heeh. Jilem ning isor dhewe. Apa sih renang, Lek? Loh. Bayo. Oh. Mantap banget gitu. Oh. Wis, mine tutu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo monggo lur, mangan dhisik lur. Teko aromane iki lho wis menggoda banget temenan. Kita icipin dulu, guys. Ini waternya. Bismillah. Enak banget. Enak. Ri, guys. Monggo lur. Gasak sikat. Enak. Jos. Enak banget, Black. Ceplos lombok. Oh, kepedesan ya, Mas. Kawanen. Terong. Kan numampol iwak kali rek lek bosen digoreng tok dimangut enak temenan nendang banget gak kalah ambek lele yo gak kalah karo lele gak kalah karo iwak liang dagingnya rek lomboke monggo lur kasak sikat. Mak pedes wis pedes ta. Pokoke lek nyeplos lombok iki pedese tambah dadi lur. Soale panggangan kan. Masih water sing dipanggang. Ning pedese tetep oleh. Tapi enggak rae koyo pengin nambah lho iki. Iwak ya. Sobat tebal banget. Enak pawol. Temenan, Rek. Iki piye, Mas? Duri-durine banget iki. Hah? Duri-durine piye iki? Duri-durine tetep ada, durinya di dalam. Tapi gak akeh sing nak pinggir-pinggir ngono iki. Ini lor. Oh.
karek samplokan iki lho. Ayo lur, monggo lur. Suwet tapi ra karu-karuan. Kuah ya. Aromane wah jan. Aku suweneng, mangut tak kayak kemangi ku suweneng. Lho, iku semangkane gak dipangan ta? Turu, dek, sabar. Katene lali ngono. Ora rek. Kayak kerupuk. Kerupuk itu yang lali ki, gak tuku. Mang iki gak ono kerupuk sing senengan gulur dilala iki. Alhamdulillah sudah habis. Sekarang minum dulu, guys. Ngantek dilomoti, guys. Membran tes. Oke. Tapi enak sedep. Lur, bismillah monggo. Mau mantap lur. Saiki ayo dijajal semongko ni. Iki mang semongko ni mari tak kulkas. Dadi wadem, anges lur kuwi. Nak nambe iki rasane koyo dikrucuk banyu segoro. Banyu segoro lah, banyu laut yo. Asin, asin lah. Banyu wedanis. Banyu es wis. Ya wis lur. Alhamdulillah aku wis rampung iki mangane bukone ya rampung. Terima kasih banyak buat kalian semua yang sudah nonton videonya Mas Gibam sampai rampung. Semoga buat yang menjalankan ibadah puasa lancar dan berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Terima kasih, maaf merepotkan. Sekarang Gibam pamit dulu dan dadah, wassalamualaikum. Enak.